Mbak Lesti KW yang Mak Sudul. Mak Sudul iki sing penasaran karo Lesti KW. Lesti KW iki Lesti Kejora lho kita wis ya. Iki ya kalih Mas iki Mas iki putra nomor pinten panjenengan? Nomor kalih, Pak. Nomor kalih. Nggih, nomor 2. Sudul anu Mbak Lesti. Nomor 3. Asli Mbak, ya Mbak Lesti ayo Nggih, nggih, ngono nggih. Terkenal Lesti KW, Neyeng TV. Nggih. Iki Mak sapa iki Mak? Iki Mak Ja. Mak Ja iki biasane koncone Mak Sudul iki lek ning Neyeng TV dulur ya. Lho. Mas Agus Grandong. Nggih. Iki Mas Agus Grandong. Nggih. Mas Agus Grandong iki. Mbak Lesti. Iya Mbak Lesti. Lesti Kejora. Lesti Kejora. KW. Lesti KW. Mbak Lesti. Mbak Lesti. Mas Neyeng iki. Nah, iki calon iso di usuk-usuk karo Selamat. Peneruse Jawa iki kok. Lesti. Gitu, ngeten nggih. Pun Lesti Kejora. jenis sing gawe ukara Neyeng TV. Halo dulur, backlek ya toh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Mas. Terus pundi kabare dulur-dulur? Jangan lupa ngopi. Ngopi ya. Minumlah kopi. Benda pening gitu. Kuwi mbiyen piye ceritane kok ndek ukara Neyeng TV? Neyeng TV niku anu, Mbah. Biasane tiang-tiang lek dagelan kan gawe sing apa sing ajur-ajur to, Mbah. Rencana gawe ambrol TV tapi enek. Wis enek ambrole. Ambrol wis enek. Sing urung enek Neyeng, wah Neyeng iki. Neyeng Mbak. Neyeng TV. Kan Neyeng kan karat toh. Neyeng karatan. Karat berarti ngobrol-ambrol. Neyeng ritek diresiki susu dadi barang sing apik, antik lho. Antik lho. Betul sekali. Betul sekali, Mbah. Betul sekali. Pokoknya barang Neyenge lek gelem ngresiki yo. Dadi barang antik. Oh, larang payune malah. Jajal to saiki. Apa sing antik-antik digoleki wong regane tambah larang. Berarti asline yo Neyeng yo pemaine ajane Neyeng. Ya betul asline. Tidak sengaja. Selain mengurus nopo niku? Neyeng TV apa yo enek channel lain ngono Mas? Channel lain ada. Napa? Selamat Besek niku keseharian sing duwe sapa? Sing duwe Selamat Besek sing duwe sapa ya? Nggih, kami bersama. Sing duwe yo iki. Sanes. Iki sing duwe admin tok kula niku lur. Admine. Nggih, admin. Berarti sing bales-bales komentar komentar. Dulu sing komentar sing balesi aku. Tapi anu lur lek apa komentar sing belum kebales mohon maaf. Adminnya cuma satu. Cuma satu adminnya Neyeng ambek adminnya Selamat Besek cuma satu. Nggih menika kula Selamat Besek. Selamat Besek inilah orangnya. Siap. Selamat Besek sing nggo wanteng dhewe. Piye wis duwe calon purung Mas? Calon nopo? Calon bojo. Oh, calon bojo. Sampun. Tapi ketemu. Perlu ketemu. Sampun, mestine sampun, Mbah. Cuma durung cetuk. Nggih. Temune iki surprise. Golek-golek ula ning surprise. Temune surprise. Lho yo. Iki sing usup-usup ning Makdul iki. Betul. Ayo. Teman-teman Neyeng TV mendoakan semoga dapat jodoh. Amin. Dalam Mbak Siti ini lah enak lur, Bah. Emang Mbak Siti ini nanti tuh. Wah, enggak ngeplok wah. Mungkin wongnya repot masak nih. Dia repot-repot Mbak Siti ini enggak cuma lur. Enak lek jah. Komen diwawancari lek jah. Sampun. Oh, sampun to. Sampun sak kenalne dulur-dulur ya asli ya. Piantune kene iki daerah Pule Mas ya. Pule ngendi Mas? Terangne. Anu kan wonten buk to anu dulur. Niku lek buk mriko niku RT 7 daerah namine tempel. Lek upami buk niku midul niku RT-ne 9 biasane ngomong njeluk bendo, tlatah bendo lek buk ngalor tlatah tempel lur. Lek munggah titik jenenge tanggung, munggah neh guwa, ngesore we tempel, pakai tempel. Tempel. Nggih.
Aku ya dodolan lur ning ngarep kecamatan kule lur. Dodolan apa, Mas? Es dulur. Isih sempat dodolan yo. Nggih, dodolan es. Saben dino. Mboten, nggih. Anune bendino. Rencanane bendino cuma nggih sak mampune mawon. Ngenteni calon rewang. Nggih. Campur. Golek rewang apa ora? Rencana pengen golek rewang. Dadi sampean kok ngurusine yang TV, rewange dodolan Betul. es. Betul sekali. Oh iya betul sekali. Sip, rencanamu apik banget, Mas. Nah, es anu lur, es macam-macam, Bang. Ada es lumut, ada es tape, ada es buah, ada es apa? Es Makassar ada. Makassar ada. Makassar bareng. Nggih, es apa? Srikaya Makassar. Sing mengesankan iki lek Makassar wis tau ro. Sing es sing lumut. Es lumut nggih, seperti lumut. Ijo-ijo lumut. Caon. Sanes caon. Bahane nggih tetap agar-agar cuma dimodif seperti lumut ngoten mawon. Seperti lumut. Nggih, seperti lumut lur. Itu bertempat Di depan Kecamatan Pule tempatipun dulur. Sak menika sampun buka. Oh, sampun buka. Sampun buka rombonge. Lek dulur urung. Berdolan teko ning ngendi wisata kono. Wisata kolam renang saka ngendi ae lek ngliwati ngarep kecamatan Buah langsung wae saset-saset rasa suwen langsung mampir ya to. Goleki Mas Slamet besek. Ning kono biasane lek awan dum-duman anu lur. Dum-duman apa? Es, yo panganan. Dum-duman didum-dumne tapi kok mulai bayar. Makanya gratis ya. Nggih. Dum-dumne Gratis bar mangan bayar. Nggih, kok mulai bayar. Oke. Sponsor minyak. Oh iya, Madul mau endorse. Oh, endorse kondi, Mas. Saking ngaruh. Kedai Mana Suka depan kecamatan juga. Oh, engko Madul ning kono masak apa arep Anik marung? Menilai rasanya. Rasanya piye Madul? Mantap. Nikmat mata ya. Pedes. Mantap. Oleh Indosan. Indosan. Kuwi ceritane wis digawe. Sampun pun konten TikTok kan. Konten TikTok kan ndak lama, cuma set jadi. Oh, tak kira konten anu. Lek film wah tak mikir film lek. Kontennya yo ora di channel dhewe paling yo. Dereng gadah. Lah kuwi lho sulite. Lek duwe kan kena digawe ning cerita. Nggih, betul. Lah mbuh masak pokoknya apa ngono ya. Nggih, betul sekali. Oke. Matur suwun Mas Slamet. Siap. Besek iki yes. Semoga napa iki Tenayang TV semakin jaya. Amin. Nggih. Kabeh berkembang saling mendukung. Pokoknya insyaallah niki lek dagelan waras tetep ngrewangi sak mampune. Wah, dagelan waras kudu munggah no. Dagelan waras asine wis munggah cuma ketoke males ketoke. Asine ngomongane lho tak duduk lho ngomongane ngono ki ngomongane. Aku ora teles tiba ora empan. Iki. Oke, tenan oleh jadi makjul nggih. Lah, iki kamu anu. Yo ngalah. Tuwun. Nggih. Kayak anu gen jo ngantuk Pak Ri niku gen. Kita ngantuk. Kayak dikopeni. Engko luwe digekne utik-utik negara lah. Sayang iki lho sayangku. Bidal niku nggih kula ambune dhewe. Kenapa? Ajeng bidal niku nggih kula Oh, mboten napa-napa niku malah justru sing lho panjenengan tuwunan mawon Bapak. Lah nggih. Lha iki bojone napa udu Pak Lah nggih Ya intine kan nek cara wong arep begawe kudune njaluk arestu. Doa arestu nggih. Dari apa ya? Istri ya. Dari istri. Artinya gitu. Selain anak ya Selain anak, istri kan dimintain untuk restu. Kita udu bojone Nanti di perjalanan semoga tidak ada halangan apapun, semoga salah lancar. Kan ada berdoa. karena ini kan ternyata Mak Dul ini anu ya bener-bener jadi suami istri sama Pak Lauri. Ya. Iki dibuktekne wisan dulur ya. Iki ngono kuwi yo kelet ngono lho ya. Kelet lho. Jadi sebelumnya saya perlu ditiru kan apa ya? Intinya itu menurut kata-kata Pak Nay sama Pak Mudin dulu waktu kita nikah. Sehidup semati lah intinya gitu. Ngoten niku
Iki perlu dicontoh karo perlu omah. perlu disebut Wis pokoke serap wis kadung wis dijab nek iki wis apa ditampa. Biasanya kan enek bar rapi tinggal ini kan banyak gitu. Lah kowe lek takon ngalih ngono ngalih apa kene? Lah aku ora nunggoni kowe nunggoni anakku kok ngono kowe. Gimana lho? Alasan kan niku ngalih apa? Anak dadi tali katresnane Pak. Dadi tali katresnan. Arep gelo kaya apa ning anake lho. Aku ora nunggoni kowe, aku saiki nunggoni anakku. Bon saged. Bon tega ora tega, ora tega mangga. Ora tega karo bojone ora tega karo anake. Wis pegangane kangge kekeluargane Pak Lauri kalian Mak Jodul. Tolong contoh contoh Pak Lauri sama Mas Jodul. Tolong jangan sampai ada yang seperti itu. Nah, jagalah kekeluargaan. Upamane kendaraan. Saya hidup semati. Nah, ya, saya hidup semati. Itu aja. Pesan-pesan dari Pak Lauri sama Mas Jodul gitu aja. Ya wis terakhir iki matur suwun. Matur suwun. Betul kok Bang anu nggih. Hah? Betul pirang mriki to?